para tamu dalasan perendangan wonten dumateng para kadang pendarat utawi kadang-kadang sinoman para peladen ingkang sampun napi sampur monggo enggal-enggal tumuju dhateng sasana Langan Beksa sinambi badhe kuwaturaken titipan utawi woro-woro hiburan Langan Tayub. Woro-woro hiburan Langan Tayub saking keluarga Bapak Suntono sekalian Ibu Rumini ingkang tumunduk dhateng dusun Karanglor Desa Walarat Kecamatan Grabagan Kabupaten Tuban. Badhe kagungan kersa ngitanaken putranipun nggih menika Adi Kartono ngawontenaken pagelaran Langan Tayub sedinten sedalu. Warang guru kalih ingkang badhe katibanan Nyi Karniati kaliyan Nyi Mursiati wondene sound system MDM Tlaga Bule syuting Valen Borokembang pramugari Bapak Kayat insyaallah kali kula dintenipun menawa pagelaran Langan Tayub wonten dalemipun Bapak Suntono sekalian Ibu Rumini dhateng dusun Karanglor Desa Walarat benjang minggu legi tanggal 8 Juni tanggal 8 ulan 6 pagelaran Langan Tayub mangibagya beksan Tayub ingkang badhe katiti laksana sedinten sedalu. Sedaya mawon ingkang sampun sampur monggo baris pas lor pas kidul Mas kamera untuk digeser mundur. Monggo sedaya mawon ingkang sampun sampur monggo enggal-enggal tumuju dhateng sasana Langan Beksa monggo. Wes nang ayo. Mangke tombok dateng ajeng dados kula kalian Mas Kayat ingkang nampi pamundutan gending nyuwun dateng Waranggono gendinge nyuwun dateng Mbak Karniati utawi dateng Mbak Mursiati. Terus Pak ingkang sisiler tasik lega monggo geser ngaler nggih. Rujak mbak tambal ban dan tambal ban mandhapipun rujak
Masuk ke Malia berapa